ngomongin Kanjeng Rama. Lamun leset omong senok diterima kah? Gua sih maju, tenang. Bagus berarti kayak kono mah. Sampean dukung ning kula. Ya jelas tak dukung sing abi cilik tak ngomong. Jarang bahasan sing abi cilik ora. Wah, Nun. kian mah kita wong loro gelandang-gelendeng bae. Kayak wong edan kurang gawe. Ya iya, nune mah. Daripada putek, daripada kulak ya, mikiri pengen kawinan. Iya, iya. Bae. Kok ngomong bakal ada Kanjeng Rama ora ya? Ya iya gimana kardi, nek ngomong kayak ngapa pega ora. Enak-enak pada hiburannya. Ko, pas mending gak kuwen kuno. Aja diambil pusing senoko. Aja diambil pusing, enaknya kita wong loro pada hiburan. Ayo ngok. Kinana titipan. Sak ditelang dingin. Saking sembosat, bos paketan. Kanggo Nokretno bos Polandia ne kading terkhusus maning kanggo bapak panitia sarang ibu panitia kanggo bapakku sarang seperangkat desa ne kading ya kalau bapakku ne kading terkhusus maning kanggo sing lagi mirangaken ning channel lapak ini Wak sampean weruh ora weruh yang Wiramandala official iya bener fans Wiramandala sekabiane bae sing lagi mirangaken. Ayo ang dihormati kelawan wedi dosa. Ayo nang pong. Ada. Kanggo yayu nurang do Hongkong kakang wadon. Uga ora ketinggalan. Kanggo Nanang Rehan sing duwe buta sangan Nanang Rehan. Bener. Kanggo kacung ngompot sing ada ning Brunei ya keding. Kanggo yayu Leni, yayu Leni. Ayo. Kanggo sembosat bos paketan kesuwun. Engko taskin ana maning ya Bu ya. Tonggoni sedela. Ya tenang Bu. Ana maning. Kukanwa. Iya, setitik perasaane Laraswati ki terhibur. Iya terhibur waktu kin mah. Apa maning senokeko. Raine orang temen gampang nyewote ku. Beli kiyeng kuna mawa. Beli kiyeng apa? Kandak karo wong kono, kandak karo aku mong. Delengen bae aku. Sapa maning kune? Kuning guriku kuning-kuning. Yo, bapak desen. Bapane sih. Duduk. Ibu kita mah bapak desen nok. Katon ya. Astagfirullahaladzim. Jarek ke ora kuno. Laraswati. Kula. Daling. Kula. Katone sirah ki nyantai bae. Ya toli kon apa kulane ku? Ai kon apa je? Ari elis undangan wis dibagiaken durung sirah. Ya wis rampung kun mak kuno. Wis dibagina kabeh, hari elis mah undangan mak kulaku. Aja soput sirah ki. Wis. Soale kita pernah weruh sing akeh-akeh mah bakal muter-muter. Beli ketemu sing arep diundange kadang-kadang sok dikentiraken ning kali. Ya kok mabocan nom kadang-kadang makunku. Wis tak sebaraken undangane sampean ku ilang kasing kari ning kula tak sebaraken kabeh. Kang Malang Irin wis diundang. Wis tak undang. Terus mana mengtugu kabeh ditugu mana ki? Mas Dokter Ludi wis tak undang. Anane ngomah? Anak bohong. Anak bohong. Dokter Ludi ku lagi dirawat di rumah sakit sirah. Wis katon sirah ini bobate semono ene bae. Ya pakai kata wong kaya ron ya. Getarobek lah Bang. Iya nih kan bener. Lah kok wonge getarobek ning omah. Kuwu Supianto Tugu Kidul wis diundang. Wis mau ngomong diawasun kinki sing majikan kula undangan kinki. Ku konon kula nek kula isun mawatir bae wadaling. Apa sih? Ya bokat undangan guyon gak beli setitik duit. Ya iya. Tiwas wis disebarakan waya prak engko lakasing tekan darane beli kewirang. Aja watir pun mah pasti teka kabeh undanganku. Kakang, toli gak sampean ku sing percaya. Undangannya sampean ku wis disebar kabeh. Bener. Wis sampean mah terima beres bae. Ya dudu konon wong ayu Larasati paribasane rasa seneng rasa bunga
bungae si kakang dilangka padane wong ayu. Ya iya. Bener. Karena wong arep dadi raja lan ratu sedina, kakang iki bakal kejajar pasang. Ya sotene sampean sing seneng, sampean sing bunga. Laraswati membor seneng ora bunga ya apa ya? Pasti senok mati. Sen kan. Ora seneng ora bunga. Iya, senokku ngomongnya mengkono Laraswati. Ya terus kon priwe? Bokat gak senokku, melu seneng melu bahagia karena duit kakang siji-sijine payu ning wong wadon. Iya mono nih mas seneng bahagia sampean ku payu. Sing awit cilik sampai gede kan sampean ku ora payu-payu. Bener no. Weruh senokku. Kakang, ngerti beli sining perasaane Laraswati sampeanku? Ya justru kakang ki orang ngerti wong ayu priwen senoke pengen lanjut sekolah pengen kuliah ta. Emang bosen sekolah banyak bisa ke wong pinter zaman sekian mah. Oh pengen tuku mobil zaman sekian sing langka untune. Emang bokat nabrak beli bisa nyetire. Kuno dari senoke priwen pengen apa? Nenek, lamun sampean penasaran Terang-terangan, senoke apa sing mono. dipengenin ning Laraswati? Priwen senoke priwen. Laraswati ku pengen kawinan kayak kakang. Pengen kawin. Ya iya. Wis duwe calon Ya wis duwe. Wis tuwa. calon pendampingnya wis duwe. Wis ana. Ya wis syukur yen Mbak Seno bakale payu karo wong lanang wis duwe pilihan calon suami, syukur mung yang kok gentenan no. Yang mong gentenan makasuwen masih mending Laraswati dikit mengko kakang sing ngalai kan kakang sedulur tua. Oh bener nih ngan. Laraswati dikit. Ya iya. Nok Senok ki metune ki nok kari kakang sing ulung sing awit zaman kaki moyang gak ya kakang dikit sing bakale kejajar pasang bakale kawinan ku nok. Ya saat ini zaman bengen sing tua nguluwi zaman sekian masih nom dikit sing metu mengduhur ku kakang. Terus. Bocah blodok sirama. Ya sampean. Nok beli kena wong wadon ngelangkahku. Jare siapa beli kenaku? Jare kaki buyut jare wong tua zaman bengen kebloli. Ya saat ini jare wong tua zaman bengen, jare wong tua zaman kini mah oli dilagi. Menes lo kemen. Anak papa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jare orang. Diwarai ku Rama. Hari bokat kita mau wong tua sing kadangku ning omah kekerurahan apa. Beli weruh sing tukaran karo Kakang Korwadi. Nenek pada dodok miser tuline kok. Misir sono kayak mono. Layung sore padang esuk katon besok lebati katon bae sekroyonge masako Mamaku Sleman Lor, Mama cap gawe Sleman Lor. Sarang mimita wes kedik, mimita wes. Sarang mimita totot kedik. Ora lali mame totot kedik sing duwe bos bata merah. Obo pedek sinabawa. Siji kula ganduli ayo sore padang esok katon bae sakrebate aduh sesepuh Sleman Lor
Bapak Panitia Kedik sampun kali mimi totot kedik mama totot ngaturaken matur kesuwun Liman Jaya Kula Rama anake bapak sing paling ganteng nggih Rama Nok Dewi Laraswati Kula dalem Rama. anake bapak Darma Sancang sing paling ayu terutama Kidalim Kula Gusti. wong sing dianggap sepuh ning wilayah Pakuwon Nggih. bapak ki nyebut nalikane bapak tas ulem-ulem sebab ari wong arep duwe gawe iku bli kuat dhewe leres Rama wong arepan hajatan iku kudu ngundang sedulur ngundang tangga batur Terus bapak kita ulem-ulem alhamdulillah mumpung ning Sleman Lor puluhan tahun rerangkulan karo sedulur sapa konon Kang Wariem oh Kang Kasina Maiti sedulure bapak kabeh singanan ning Blok Sutil bapak kita ngundangi kabeh sujud syukure artine bapak Darma Sancang duwe anak lanang sing gantenge persis kaya kuwu waru bumi sekandel gawe kelingan ning para kaum ibu bapak repan takon ning senok karo senang mangga Rama hari konon sira wong loro bisane tukaran bisane ribut lim kun ku ngurusaken apa sebenarnya masing-masing jadi tuaku aja tua cepon bodol punten kene iki. Sing durusna kuwi langka maning. Sing lanang anake sampean ku arep kawinan ora? masa Sepen ndoro pasti ngunduh sapa gawe mama cap gawe mimi cap gawe nek kedik mamaku Sleman Lora kedik sarang mimi gawe sekedik mimi tonton bau merah sing dijaluk eman lan sayang Barang anu kemkenen kene iki. Setelah kakange arep gegeran kawinku, senok Laraswati nekku lamun bae. lamun Nggih, oli ditakoni beli tak takoni ning kula. Nok Laraswati, kenang apa senok lamun bae ning dina-dinakinku? Kenang apa senoke? Barang anu kuwi ngomongnya aku senokku. Apa sampean ku buru-buru jiwa? Mula wis dewasa ku, wis gedhe ku. Iya weru senok, senok wis remaja wis gedhe ki, wae wis weru. Ku nek kenang apa senoke ku? Ari ceplok aku ki pengen duwe lagi jeki. Astagfirullahaladzim Oh, mengkonon kono. bener tanok laras Ya bener Rama. senoke ku wis pengen duwe suami Ya iya. dadi tukaran karo kakangmu mengkonon persoalane nang ya duduk karena mengkonon hal kuun mau wis wajar serta lumrah Pak mung sing mantak kula blenakku kula ku jekon engko kari kawine pengen dilangkah kuwen dikit ya sing pengen kawinan wis pengen laki kuno Pak gatel kuno Pak anake bapakku Laraswati ku gatel paingan galdina kakukur bae Astagfirullahaladzim Senoke ngomong ning Rama. kalesan temen kita wong lanang
wis ketinggal ning emboke ndidik anak wis gede-gede mungkin ya artine beda karo tugase wong wadon sing yaiku bimbing anak didik anak gede kena anak hari wong lanang mah kewajibane ku lurus rezeki usaha kanggo nafkahi anak dadi mengkono nang Liman Jaya malah mah sepeda cesan ke sepeda listrik didol buat orang wong lanang raikunku Laraswati ku pak aja sembarangan sampean kuari ngomong Iya, kok. Nok, sembarangan. Bling rasa tak? mungkir baik Sing ora sapake pas senokku ora bohong omongane Kakang Liman Jaya yen senokku ngrasane wis gede ngrasane wis dewasa dadi ning atine senokku timbul pengen luru pasangan pengen duwe suami Ya kan kesawang ning Kanjeng Rama. Laraswati wis gede, wis dewasa. Ya tentunya Laraswati kepengen rumah tangga Rama. Bondon ya. Memang Bapak uga ngerti. Jekonon singaran cintaiku Fitro. Makhluk kang sumrambah ning alam dunia yaiku kudu berpasang-pasangan. Bener. Iku pitroe Kanjeng Nabi Adam. Lanang mestine kudu duit pasangan wadon, sing wadon kudu duwe pasangan lanang. Iku pitro. Cuman mengkene nok rongokaken Bapak ya. Memang Senok iku wis dewasa tapi bener kakange Senok. Kakangmu Liman Jaya Senok bu pengen duwe suami bu pengen duwe calon pendamping Bem putih maning gelungan sing teliti Kang Mas Mamaku Sleman Nor mimit wes mimit bapak jadi sing dijaluk Eman sayang selawase Eman sayang masa umure Kodingit artakon Senok iku geger kawan kawin pengen duwe laki Oh iya. hari wong pengen duwe laki ku mestine kudu ana calon Senok wis duwe pasangane Ya wis Rama, pati-pati njaluk kawinan ku ya nang wis duwe calon. siapa calone Senokku Siapa kan Om? Diterangaken sing jelas sebenarnya. Siapa calonnya kulane? Ya bocakan ke kana sing lagi wingi teka kah. Siapa? Ora kelingan arangetku. Ya pokoknya mana Rama? Anak. pengen duwe laki ditakoni wong tua sapa calone ora gelem waleh Ya wis mengkenen bae. Berhubung Laraswati kan wis gatel jare kakang kayak pelakor wis gatel lo rak ini. bener toh Mbak Wis gatel Laraswati ki ya Rama. bulane gak bakal Senoke ku sing gatel ku apane bakal wong pengen duwe laki ku Ya masa sampean beli ngerti mah apa Bapak sih nggak gatel sayang ku? bulane gak bakal nguyu ka cewoke ku kapur siri tamberaja gatel angger Rama hah masih angger bating cilekit kudune cewek nganggo hot cream ka hot and cream ka lewok Ya mono sampean kun mah. no Nun. Bapak restu ning kepengenane Senok mung mekenen Ipo. jare wong tua zaman bengen jare bapakku Wudukis ibuku Mila kunku ponakane Kang Wariem sing dadi kuwu Sleman Lor Nggih, kuwi leres. tamanaku lagi masak jenang oh sendiri Kang Wariem kuning bali desa ya bener ing majengan jare bapakku Wudukis ngawinaken anakku tulung Jeki aja bae segrupyukan wong loro ya iya kan Bun. kunku komali beli kena bokat apa salah siji
mending apa ning jodone bilang bokat ning milike ning nasibe go dadi sing tek jaluk ning bapak kok kakang ira dingin Liman Jaya sing kawinan senoke kok gampang bakal kakang sekawinan kok gak tekawinaken Krungu jembet karet ebret krungu beli bapak ngomong kok. Bribina. Cari ora kono. Delungan. Ngancil bae ngomong dawuh aku lupa. sedulur ake beli padahal sedulur cuma loro saben dina ora pernah akur Encang enggak. Rama, encang enggak lepening botol menu sakuwenku kita mah senep bae dia kakang kaya kononku. padahal majare anake nyap si bocah dedan Kan kah? ngendang kah. Iya. Kabeh manusia diciptakan yang pangeran kuasane sing lemah. Sing lemah. Cuman kenang apa bisa rame ning jagat ki? Sebab apa? Lemah gaje beli padu lemah baik. Bakal wong sing kienge sirik, sing kienge dengki, kunku sing digawe lemah sengketa. Lemah sengketa, lemah sing urusan kah? Iya. Bakal wong sing pikirane dhuwur, sombong, kunku sing digawe lemah dhuwur. Bakal wong sing sabar, nerima kunku sing digawe kuje lemah suci. Nggih. Nah, bakal wong sing nyap, sing pegawene selimpat ning anu sih karang-karang lemah apa? kunku sing digawe ku lemah kuburan. Oh, Jare nyap anak. iya. Senok ngerti? Lim, Nun. wong dadi wong tua sirake aja dadi wong tua cepon bodol. Oh, ora kono. Kudu bisa gawe contoh. Ya maklum, arane go ketinggal ning emboke bocah wis gede-gede. Dadi kadang-kadang kita wong tua ku lepas kontrol. Nggih, leres. Nah, ning kene nang senang iku dalam arti wis calon, wis pacangan, segala-gala wis beres, persiapan kawin kan wis beli nunggu sampai meminggon. Nggih. Ning dina besok iki. Kiki nggih. Ih, punten gini, Pak. Senajan kawinan dinten benjing enggak. Bapak wis krungu beja ta durung? Ah, krungu beja priwe? Ya mertuane senang kan ibu da. Siapa kana? Besan kan. Besane dewek kelingan. Aja maning sampean besan, kula sing calon mertua Ya. wadon gak beli kelingan. Sing ngaran Apa bae? calone senang kan Dewi Paramita ta siapa? Dewi Paramita. Iya ra kuwen. Dudu. Ah, yowan kuwen cek. Ih, lagi Rama nyurui mah bener Dewi Paramita. Mung Dewi Paramita kan anaknya Nyi Satep kuno. Iya, anaknya ya Rabi Temon. Iya. Hari mboke kan wong Blitu ya sing suguhe makan bapane. Jadi Kula ki ganti. siapa? Yongan garama sampean ku weruh ora? Dewi Paramita kok si biang langka bongkot langka petit kayak buntelan. Kakang Kualode. Sing ngaran